iji. Aku gak nek teko nggon kono wegah. Iji. Nggih, sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu Pak Gareng. Lah ya sehat bahagia to. Sehat bahagia. Sehat ki ning nggon jasmani nek bahagia ki ketok ning nggon pasuryan kok ketok rada sungkawa mbesengut ki apa ora patek bahagia apa kepiye? Bahagia aku. Oh, bahagia ya. Iya. Pancen wajah niku wajah napa nggih? Yayan niku sinis tapi menyenangkan. Modele Mbak Birgitan kados bojo kula niku. Wajahnya sinis tapi menyenangkan. Sampean kok apal wajah-wajah perempuan ki wis entek kurban piro Mas sampean iki? Sing ngene wajahe ngene, sing ngene wajahe ngene. Entek piro sampean? Ora aku ki wong bener becik. Kuwi bener-bener tak akoni. Mas Putut sapa ora ngondange Mas Putut. Urung tahu jeneng Mas Putut iki kok tumindak neko-neko ki urung tahu. Masa? Urung tahu krungu aku jeneng Mas Putut kok demenan ki aku urung tahu. Masa tenan? Primpen kok, Nduk. Pancen biasane dalangi primpen sing ngopeni ati karo bojo, karo keluarga, primpen sing ngopeni keutuhan rumah tangga. Heeh, nek gur Dek Birgita niki wis ora patek anu aku, ora patek gumun. Ora gumun sampean sing digoleki bir hitam kok ora bir. Langsung dipangan. Cepet ae to. Terus iki lanjutne bawane ya, Pak. Bawamu kondi. Lha wis ki. Loh, pesen tak to? Wis no. Lah kowe mau ki lungguh nang kene ki umroh apa transmigrasi? Nyandel ora. Kaya ngono kok diloke ora bahagia ora gelem. Kok ketoke lungguh menteleng ning asline pikirane ki teko ndi kok, Pak? Iki mau aku ketes kok. Biasane iki nek nembang iki nembang sik lagi langgam. Iki mau tak tes sing nembang sampean sik Dek Birgita ben langgame. Jebule kok iki melanjutkan bawone. Nah, lah ya to. Iya. Berarti lak jenenge ora kontrasepsi to ngene iki. Heeh lah ya. Konsentrasi. Heeh. Iki lho sing ora gatek niki lak jenenge bahasane kontrasepsi to. Konsentrasi. Arep konsentrasi nek ora nganggo kontrasepsi meteng tak omong. Nah iya. Kuwi ragane ning kene ning pikirane ning etan ngono anu ning Karanganyar kok. Nah, ayo kontrasepsi. Konsentrasi. Wis diomongi to. Konsentrasi nek ora nganggo kontrasepsi meteng. Wong bojoku nganggo kontrasepsi wae meteng kok. Lah jare emang gak meteng. Meteng kok kabeh tak kon suntik apa sepiran malah kabehne pil. Salah kedaden pil lagi tekan gulu katoke semlorot tekan dengkul dadi wis. Kalah sik, Mas. Nah iya. Yayi kok cowok ora seneng aku. Nek wis panas ngono seneng aku. Panas kok kayak bledus. Meleleh. Ya. Langgamipun menawa Mbak Birgita mangke. Bawaku mau apa nek ngerti. Nek nyoto-nyoto kowe mau nang kene iki konsentrasi. Bawa dandang gula. Ayo, cakepane apa? Pamintaku. Lho, lah ya ra. Iya ta? Lho, kaya ngene kok dia to. enek masalah apa? Enek masalah. Mau ngono jenenge dandang gula pepeling. Aku sebagai teman, sebagai konco, enek masalah apa? Piye kronologine piye? Ora, gak apa-apa. Wong bawane yen ing Tawang kok iso teko Situasi. Atas, gini nanya. Aku bisa gak konsen. Bojo mulai. Heeh. Nggih, monggo Mbak Birgita. Nika kalau mau napa jenenge? Bawanipun yen ing Tawang, langgamipun monggo nderek. Rodok panas ya Pak, dipanas nih. Oke, siap. Lho, panas toh. Iya, panas. Ninggal katesnan kemawon nggih, Pak. Nggih, oke. Saking langgap napa langsung Manut, Pak. Nggih, saking langgap nggih. Oke. Nggih, monggo. Apa, Pak? Bawa sih. Ojo kleru aku bawa. Nangis sajroning atiku nalika aku kudu sampai karo sapa muka-muka Gusti pananggonmu kali